Ya. Pramlati. Kok aja omongno. Kowe. Wah. Alah Bang biasa. Haji. Karo Pak Sotik biasa iki. Iya. Iya, niki khusus bus kacang lanjaran, Bus. sel orang. Cius. Habis jam 12 dulu habis ini apa tadi? Tembang Tembang Tresna. Tresna, Sembahyang iya. terima kasih banyak buat juragan. Iya, iki sing nganggo apa sing Cindy goyang sing tok ngisor-ngisor ngono iso iki. Bisa. Bisa ya? Alah yo nek goyang sampai bawah yo imbas 10.000 ya. Saya. Susuk, Ndah nggih, Mbah. susuk ya. Ya Allah kok nyawer kok mentolo nyusui. Ya Allah aku izin no. Ya susuk kok iki ya, kembal tak iki ya. Lumayan. Lumayan. Genah nggo ngerokok. Lah ndek Ya, ini sik rondo coba iki. musiknya yang pakai nguk. Walah kok yo mudenguk bareng. Sing nganggo tangane ngene kaya sing karnaval niku lho ya. Ya, ya. Tengah pas kasih nguk ya. Kayak nek pasar Ya, malam ngono ki siap. lho. Oke. Ya sik. Iya. Nantinya. Sampai bawah kok. Kok nek ra disawer ra. Sobi. Iya, ayo Mbak Cindy. Oke, nanti ditunggu Mbak Ika dan teman-teman ya. Bridesmaid ya. Iya, aku boleh di belakang kamu? Hah? Belakang kamu? Ah mau ngapain? Mbak Manten, Mas Manten sambil goyang dong. Ayo Bu, goyang Bu. Kadung
padha kelingan ramah kemun tresno lan kasih kasih sayang karo patiku pengen dadi bojone Jam 12 ini bareng Mbah Kaji sampun. Nggih. Monggo tambah. Aku tak nyanyi gak tak apal aku ya. Oh ya wes gak usah. Ya, apa? Maksudnya aja dipaksa lho ya. Mau single atau sendiri?